Sugeng dalu lur, ki ketemu maning karo wong cyber jadi kembar 88. Sing ora kelalen madang, madang sporete, madang swarge. Sing panganane derik-derik ki. Kowe apa-apana kowe. Nah, kayak artis kita dari negeri undel-undel Mbah Dukun. Iya, ya biasa ya perkumpulan para ahli madang pasukan Wani Perih wedi ngedih wis siap disantap kaya ana jangan tempe oseng mie ora kelalen sajen sing paling akurat ingkung saoyak-oyake sing borok saiki iki mburiku iki sing borok sing bakal ngentong-entong nah pokoke angger ketekan tim Jati Kembar 88 iki acak lalen madang. Iya, sing paling matur nuwun banget kayak Pak Kasih sing aweh pasugatan sakumplite. Dadi matur nuwun kanggo sedulur-sedulur sing wis aweh pasugatan madang terutama kanggo tim Cyber Jati Kembar 88.